Bajan kue kok mlebu metu. Pas iku lagune. Ayo Bajan. Ayo iso lah jaturi. Ya. Wes sakmunine ya ora apa-apa, Mas. Ya. Bajan wis kadung putu. Nggih. Ayo piye? Siap. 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 Ayo. Tabah ayo. Ayo. Wah, ayo. Aku nerokno Bajan iki lho, Pak. Waduh, ayo. Wah. Kaya apa nunjukno tebu ora, Mbak. Jalane kok noleh. Pak Dalang noleh yang salah, Mbak. Kok Dalang jenengan kan ngedepi wayang terus dia blenger. Ora apa-apa. Ora apa-apa noleh yang salah. Ayo. Ayo siap. 1 2 3 4. Butuh waktu yang siji arane pasir. Kalau buka celuk ae, Bu. Ora apa-apa.